Esoke dawuh. Ayo kancan ning dhisik gembira. Iki wis ora tau leren nduk gareng sitok iki. Wah, ngono ya. Alhamdulillah ndek iki barang ya rek kaeno tanggapan mayang barang. Mareng. Boten sah diumumke, boten sah diumumke. Lah apa to? Mun ndak dadi pesaingen jenengan. Pesaing apa? Lah nek aku iso mayang, ngopi kene do ngerti, mun jenengan boten payu rene. Apa raimu ki apik ning dalam. Lumayan nek moko melinti, wong Anjuk iki wis kepati atine ning Anom Dwija Kangko Dwija Laras Indonesia. Tidak mau berpindah ke dalang lain kecuali lebih murah. Lho. Nek kok kecuali mboten ukara-pekara ukuran larang utawa murah niku ukurane teng perasaan kok Pak. Nek rasane tresno ya mbok larango dibayar wong seneng. Iya. Murah kaya ngopo nek ora seneng ya tetep golek sing seneng. Iya. Lah kan nek iso nek sing ketok nyecok jenengan kok gak iso, lah engko tak nyangane aku. Weh. Saja nek promosi temenanan. Lah kowe ndenge dalang ya nganggo lakonku. Lah yo ben koyo jenengan. Ning gak angel. Iya toh. Ayo, saiki yang tak takon. Baga karo dalang angel ndi? Dalang. Iya. Estu kok Pak. Kula ngakoni dhewe mula nek wayangan kok dinyangkep banget sing ngenyang. Oh no. Estu buka omah wis tak toton ndarek-ndarek aku arep suluk iki, iringane tak gawe iki nggo sabetane ngene. Wah, kok omah wis tak toto. Bareng teko donge gawe Wali kabeh. Ical Pak. Hilang ya. Nah, ini ya ora dadi ngopo. Ngopo pamecut semangat arep kopi kangen. Oh iya. Tombo kangen. Iya. Alhamdulillah. Kula nggih ngakoni arep dikaya ngopo kula saged ngeten iki nggih lantaran panjenengan estu kula ngakoni lahir batin. Pertama nggih teng Nganjuk. Ya. Masya Allah, gur perkara jumangkah nika Dil. Iya, perkara suluk ya to. Nggih. Wong kene kangen suluk kok sik tangi. Lah so cuma wong kene kangen suwi suluk kuwi wae. Sendro ya. Yelek. Yo. Suwi ra metu kuwi. Nih, mungkin apik kula sampeyan kula ya. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng bumaludo katiku reretno omo ping kacolo niti mbak lumembak banyu mama Pomo sing dalang kowe terus nonton kowe suluk kuwi. Penontone teko dalange kocluk terus mulai. Apa enek suluk kok terus dangdut barang iki lho. itulah hasanah budaya. Oh ngono. Khas isi Purwodadi ngoten iki. Isi apa? Sing nonton ora bakal mulai. Lah sebabe Malah nonton kok aneh ya, wah ini cocok iki untuk mencari hasanah baru. Wah iya. Nek dia tuh cuma kanggo sumber lindu bumi gonjek penonton malah wis tau suluk kuwi wae to kanggo lu suluk liar kok gak enak to. Mesti mah ngono. Oh iya. Gaya baru. Oh iya. Harus ada kreasi ben penonton kuwi penasaran. Enak ora kreasi liyane kuwi? Urung enak. Urung enak ya. Ndak jare wong kok make kudu berkreasi. Oh kreasi ngursi tok ae. Nggih blendir. Nggih alhamdulillah saged sowan sambang silaturahmi ngaturaken gunging panuwun katur pepunden kula Pak Suyoto ingkang sampun nimbali kula alhamdulillah berkah barokah niki wau ujubipun mitoni
tedak siten. Tedak siten. Pitung sasinan kang wayahipun. Mula wong biyen ki ngendika yen wis dadi simbah ki gur karek angon wayah. Oh iya. Angon wayah kuwi karepe dipérang dadi loro, sing sepisan wayah iso diartekke putu, tegese gur karek momong putu. Nek anak wis sok-sok tresnane malah wis seluntur mergo enek putune. Betul. Nggih to Pak. Iya. Biyen ki tresno karo anak kuwi iso enek sing ngungkuli. Ning nek wis metu putune, ganti ning putune. Kuwi angon wayah sing sepisan, angon wayah sing ping pindho ya kuwi kon angon wektu mergo simbah tegese wis mungkur anggone kewajibane ngoyak donya gur karek ngoyak besuke. Wektune apa ya 5 perkara nglakoni sembahyang utawa salat yen Islam. Nek upama agama liya ya anut kapitayane dhewe. Ngono nek ra aku ora tak critakno wong kene kuwi. Kuwi ngilmu dhuwur kok perlu dadi. Lah nek gur ya cecek urung gitu Pak. Ya alhamdulillah tujune piye kene petuk kula dadi sodo paham. Wajahnya kaya pini sepuh ngono lho iki. Lho. Ngomong kaya dene wong ngomongan ninggal weling ngono. Aku nanggang. Ngadake ninggal tegese aja diukur sepira umur tuwa nome ning diukur sepira to kebijaksanaannya dalam berbicara. Kuwi bener kuwi takoni. Nek wong ngomong kuwi aja didelok kuwi sing ngomong sapa, ning rungokno apa sing diomongke. Ra ngono to karemu? Yo urung mesti. Ya, urung mesti to, Pak. Aja perkara sapa sing ngomong. Sing ngomong sapa ku ya penting. Lah kowe nyalahne wong Jawa nek kowe ngreka karo apa sing dadi omongan. Ora iso. Wong Jawa kae kondhot cetok kaya sing tak aturke nang ngarep. Pripun nek enek wong ngomong ya to aja mok tonton sing ngomong kuwi sapa ning ngrungokno apa sing diomongke. Kuwi wong Jawa. Iya ning nek saiki wis gak berlaku. Kowe iso nglar iso gulung lho. Alah lahir batin. Lah kowe nyalahne perkara kuwi benere piye? Contoh nggih. Ya. Contoh jenengan ngendika karo warga masyarakat pundi niki jenenge? Tok dadak. Nganjuk. Nganjuk ya. Warga masyarakat Nganjuk pajak medun apa ya digugu? Ora mungkin beda nek sing ngendika Pak Prabowo. Masyarakat Nganjuk pajak medun tepuk tangan. Beda. Aja kok disang sapa sing ngomong, aja disang kok apa omongane. Ya sing disang sapa sing ngomongi sapa penting. Omongane jenengan karo Pak Prabowo ya beda no. Mosok kok perkara omongane tok ya ora mesti no. Jenengan omongane padha plek karo Pak Prabowo ya beda. Ya diampun iki goblok tak aku bengi. Wah, ngono kuwi lho. Wong diarani dewasa iki ora perkara umure, Pak. Ini juga dipakai. Oh, iya iya. Jenengan perlu nang suka urung kathah kali kula. Nggih, Pak. Sesuk sowan mungkin tak wejang kathah lah. Oh, iya nggih. Mau wejang ya ora apa-apa. Ning amelu diluk aku karo aku ya. Aku di Ning mburi gelir kene. ngopi. Tak setrum cangkemmu. Wong kok merine pol nek kalih kula. Ora kena ngoten niku, rezekine wong dhewe-dhewe. Ya. Apa jenenge nasibe wong dhewe-dhewe. Dilalah nasibku apik jenengan nasibe kok kurang apik. Aja meri kan nasibe kula. Ya. Nek sementara ini kan nasibe jenengan kan kurang apik to, Pak. Kok ngerti toh? Aku mau bersyukur pada Tuhan Yang Maha Esa dengan posisi sekarang ini saya sangat bersyukur dan saya nikmati dan saya sadari saya menjadi dalang sing diresani wong pirang-pirang. Oke, dalang sing pengen kaya aku urung iso kelakon. Iki tak anggap aku ki wis mulya. Yekti dadi srana syukurku marang merbaning Gusti. Rungokno gobokmu. Kuwi nek perkara dalang aku ora maido. Aku sing tok budui lho. Apa? Ketoke gagah gedhe dur. Wis ra iso ngalor, Mas. Anu Pak, maksudnya Pak, apa sih? Kesehatan itu dijaga. Jadi jangan sampai terulang kembali. Jadi harus dijaga biar tetap stamina fit. Aku tetap butuh. Nggih. Aku ngerti arah omonganmu ngerti kok. Pripun? Aku dikira ora iso apa-apa. Sesuk bojomu gono ning nggonku. Bojomu gono ning nggonku. Wong bojoku ora lara kok. Ora lara mosok arep dipijet. Ora pijet. Lah kowe nyepelekne karo aku. Masane apa dikira cara setrum ki apa ora nyetrum kenceng ngono apa? Sik bakoh no manggamu iki. Oh, gak perlu servis. Ora. Aku nek nun sewu, kula niku nek kalih Pak Kangko nek teng dhuwur panggung lok-lokan ngeten iki. Kaya wong tukaran. Nek teng isor gak akur. Jadi kowe cangkemmu ki lho, ning dhuwur ya akur, ora ngisor ya akur.
Lek aku malah ra dadi. Lah mula niku. Alhamdulillah saged sambang silaturahmi warga Nganjuk niku rasane bombong estu kok Pak. Wis pokoke Nganjuk iki ora enek penonton sing sehebat Nganjuk niku ora enek. Pokoke tepuk tangan untuk Nganjuk. Penontonnya wakil luar biasa. Kalau jagungan teng transit niku nggih kalih warga wae jagungan. Mas, jenengan gak ajeng dandani dadi apa ora ngoten. Oh, penasaran ki entuk to takon. Penasaran. Ora tau roh rupamu asli to. Nggih. Ya Allah Bu, mosok pangkling kula. Pangkling saya semak kula sing garing. Masya Allah Mas Jajak to nggih. Lah nek ora dandani bagus kaya Gus Idam ngono mungkin. Warga ya dah ya apik menang ngono. Ning mboten sah gak apa-apa Bu. Aku nek bagus malah kene sing bayar. Iya, kayak Gus ya. Gus kula niku Gus Samsudin. Ora kena ngoten niku to. Derek ndedonga kagem ingkang dislameti utawa sing dipahargyan Mas sinten Vano, celukane Vano. Mas Vano. Semoga-moga dewasanipun saged dados putra ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agama mikul dhuwur mendhem jero derajate ngasepuh kabul besok cita-citane dadi wong sing misuwur tetep tumindak becik. Amin ya rabbal alamin. Nek tembange Jawa kae lagune momong. Apa kuwi? Mosok lagu momong ora paham jenengan. Sing di lagu ki oke lho. Khusus Bu nek bocah cilik iki ditembangno lagune momong. Ndacan nembang sing ndi? Tak kudange bocah manis aja mung pijer nangis. Yen dituturi sing wasis pinter maca pinter nulis. Mosok gak paham. Duh tak kudange duh anakku aja mung pijer nesu yen dituturi bapak ibu besok gede manggih rahayu. Tak kudange duh anake sing bagus dhewe aja mung pijer dolanane sing sregepo sinaune besok gede kabul cita-citane. Donga wong biyen nganggo lembang. Ngoten niku lho. Mergo wong biyen karo saiki beda. Nek wong biyen niku ora perkara lafale donga ning gedhekno tirakate. Mula wong biyen nek ngendika apa ala-ala kuwata ning karepe la haula wala quwata. Ora perkara lafale ning mergo tirakate gedhe nyatane mandi. Wong biyen niku nek bocah cilik kok sawanen nangis kejur tengah wengi ora gelem mari, kuwi cukup di apa kae leletno dalane ngono lho Pak. Kuwi mari. Digemboki ngerti maksudmu? Digemboki karo mboke. Heeh dileleti. Ora dong kita kono aku ngerti. Mane aku yo duwe anak tau digemboki mboke. Anakku si Tata sing wedok sing ndek nyinden kuwi cilikane lak Puanas. Aku ngerti. Jadi aku yo kudu guyu. Hubungane ki apa aku ngono to? Olah ndok amune panas jajak tak anu. Hubungane ki lho apa aku yo aja nyepelekno jane ora nek hubungane. Iya kok. Ning gandeng pantring ati tegese wis kadung percaya karo Gusti Allah nyatane yo mari. Iya ngono lho bareng lakon niku. Wong anakku rewel nangis ora karuan yo ngono ya ibu. Lah aku yo saking bocah kok gak gelem meneng tak pondok. Wah kambene ngene aku. Iki opo to Bu aku. Lah aku ora roh jalarane kok. Oh iya. Bareng dicitani terus anakku tak serene jak dhewe aku ngono. Iki yo nek gandeng diniati rasa percaya alhamdulillah nyatane mari. Wong biyen iki upama bocah cilik kok tukul mlenting terus pecah dadi borok. Nek wong biyen ora usah goleki obat. Banyu sing arep dienggo kedusi bocahe dicos karo mawa. Engko terus bocah didusi sesuk garing mari. Mergo percaya. Bocah kok keringetan buntet dengklete ngabang-abang banyu godhokan sing arep dienggo adus kuwi diweki kayu apa jenenge kae kayu Pasubo Mulya. Kayu secang. Oh kayu secang. Mari ya. Rasa yakin karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bocah cilik kok gomen ngiler terus kuwi mbiyen dicegatke wong angon kon ngidoni mari. Kok gilani yo rekake didoni sithik wae aja nganti sing ijo kae. Ah iya. Nek kandheng percaya mari ngono. Sing percaya anu kuwi kena penyakit apa kae kulit ki lho anu
Engko kon ngidoni begenggek ngono mari enak lho. Enak to ngono kuwi. Herpes. Repote kuwi nek njaluk tulung. Tulung piye? Misale nek bocah kok herpes mosok Budwi nyulun tulung idoni digandeng jenengan mosok ya arep ngono ya. Wae njaluk tulung lho saiki wis gak payu niku. Oh iya. Kon ngidoni wong ngangon. Wong ngangon. Ganti nggih. Nggih. Ngono. Biyen pun jaman biyen saiki wis gak entuk. Iya, wong Jawa iki hebate ya. Hebat. Kuwi dudu perkara lek ngleleti dan lain sebagainya. Nek dongane ibu nang Gusti Allah diturunke menyang anak. Ki lho, mergo dongane ibu ki jalur langit ya to. Nggih. Bukan masalah ngleleti kuwi mau dudu masalah kuwi ya to. Masalah dongane wong tuwa sing tulus nyang anak kuwi mau. Lah tunggal dini koyo nek adat lumpia warga Nganjuk kira sedekah bumi wayangan ngono ben ngilangi omo ben nekake tanduran jane ora kok perkara wayangane ning percayane warga gelem lek-lekan bareng ndonga diamini dadi siji mandi ra ngoten to Pak Iki lagi aku tepuk tangan kanggo kowe luar biasa. kumpul aku ya ini masuk gak paham jenengan perlu banyak belajar dari saya. Iya Cok. Nggih ngoten niku Mau kon belajar ae. Nggih. Niki dawuh kados pundi? Nggih, menika enek anak wedok yang juga dikersakne kalau jae Pak Yoto subuh 50. Nggih. Nduk Timora dulu kok gak nduk Lintang sing cilik didhisikke. Nggih siap. Ya, diaturi jumeneng ya. Nah, ya. Pak, yo. Nduk Timora jumeneng. Ndi mikir sing golekne sing wis muni ayo coba. Alhamdulillah. Jadi Pak Dalan. Sing dalu nduk sayu. Saiki terus ada peningkatan. Iji sawang dhisik ketemu besan iki dandane ora patek patut. Terus sing kedua dadi patut saiki luar biasa. Ketok pipine dikai abang-abang kaya bar keponjrotan caos jadi. Iki abang teng piye jenenge Bang? Abang blas. Oh, baskom. Blas on kok baskom. Blas on. Blas on. Blas on kuwi pemerah ben ketok apa ya ketok menyala. Ndok gimana? Si.